Banjir, Mbah. Banjir. Inggil dampet. Oh. Nggih. Nanti ngertos. Mariono kirang langkung usiane sekawan gangsalan. Nggih. Sak kakangane kula umure. Nggih. Napa pun sepuh? Dereng sepuh isih enom kok, Mas. Sak kakangane kula. Nggih. Mariono sing asine Penawangan ngandhap Bajan. Ler Mbah niku. Lah iya lor madhep ngetan omahe. Madhep ngidul lho, Mbah. Mbah. Ngadhep sing aku pokoke Ler madhep ngidul. ngetubuli anak-anak sing gowo. Oh nderek. Nggih, digawe maniki kunantri ngoten lho. Mendangu. Nggih, winginane Mas, tahun wingi. Oh tahun kala wingi. Nggih. Digawe. Monggo Pak. Nggih, Pak. Oh, sing rasa malih. Nggih, Pak. Nggih, nggih. Sampun kula kalih wae. Pun tak bayar, Bang. Nggih. Nggih. Nah, teng warung pojok mriku tutup kok. Oh, nggih. Ana sinten? Dalam? Lah nggih warung biasane wonten to, Mas? Nggih. Lagi sonten. Oh. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih. Iki gini, tunggilik kula. Lah ajengas niku pundi? Kula asline nggih Penawangan ning Krajan. Wong kadane. Nggih, Pak kula niku duwe anak Krajan. Iki mbok kula. Oh, niki prajane. Nggih, Oh, alah. niki Prabone. Prabon nggih. Nggih, iki dalan kidul nika. Begini kok. Nggih, dalan kidul nika Boleh? ngene anak. Anak niki anak. Niki anak. Ada darat, Mbah. Nggih. Yang tuwa nggih kok tanahe kok ombon, Mas. Nggih niku kok, Mbah, kok saged nggih. Nek Gini jaman kula- riyin niku Gini kula nganu, Mas. pripun, Mbah? Kolah namine kolah gini Parjono niku mbudu. Jenengan Penawangane sing sebelah pundi? Yang gini Parjono niku. Parjono Kerdu niku. Mbudu kula munggah. Omahe kula sing munggah. Ngisor pereng jenengane. Ngen perengan niku. Nggih, ngisor pereng. Aja minggah mriki niku. Nggih. Aja minggah mriki to. Lanjak mulon mboten. Oh, sing arah. Kolah. Oh. Yang Berarti mriko. iki Langgar. Musola sing wis lor niku Nggih. kula nggih. Dan iki nderek mriki jenengan. Mboten, kula biasane nganu, Mas. Wonten masul. Pucek kacang bol niku to. Nggih. Di sate lah niki wau kula saling pergi siang terus namung ngetokke kacang lanjut. Oh niki Nggih. kacang tolo niku, Mbah. Oh, nggih. Kacang tunggak namanya. Damel mento niku to. Nggih. Sadene niki ajine kula sing ragil niki, Mas. Niki. Nggih. Ragil. Sadene niku teng Banyu Meneng. Kacang tunggak niku. Banyu Meneng niku pundi? Giri Kesoma. Giri Kesoma. Mbah Munit, Oh. Mbah Munit. Mriki ngene Raden Sujono niku sing Nggih. sing tiyang tepi. Niku nganu. Silsilahe para wali riyen, Mbah. Nggih, kanthi nggih nek sing sederek bingungan niku Niki kita sing tunggal, Mbah. nuwun. Sama ngajari niki. Pun Pak, mana? Unjuk riyen Pun wonten temen betul lah, ya, Mbah. unjuk gene anu sing yo niku Nah, ajeng mriku ndak nggih enten juru kuncine, Mbah. enten Mas, Enten. Kang. Juru kuncine enten. Nggih. Pak Sarpen. Oh, juru kuncine. Nggih, Pak Sarpen nggih enten lho, Mas. Oh, enten. Nggih, enten Mas. Sinten makam Raden Sujono. Sujono. Raden Sujono. Biasanya sing sederek-sederek mriku niku hajate napa mawon, Mbah? Anu minum napa dados pegawai. Pegawe Nyuwun rezeki ingkang kathah. kathah lancar. Lancar keturutan. Damelane saged langgeng. Nggih.
kali minuwun sekolah iso mungkin. Pinter lanjut. Nggih nganu Mas yang tebih-tebih niku keturutan nggih. Oh nggih. Anu nyate nek Mas. Oh nyatesan. Sapi bareng Mas. Slametan. Nggih. Slametan Jawa niku nggih. Nggih. Tumpengan niku nggih, Mbak. Tumpeng. Oh. Sego. Sego kali. Pelasan niku nggih. Oh, ngoten. Raden Sujono. Niku cikal bakale kampung Punden mriki nggih. Kula paham ajeng mriku dereng sida lah. Jeneng warung mriki lah tutup e. Njur kula muter malih mriki. Berarti nganu nggih. Kata-kata dinten napa, Mbah? Nggih mun kala wingi. Nggih pas persis kala wingi jane nggih. Wingi kan Jumat Pon. Kala wingi niku to men kelewat ya, Mbah. Anu nyepi nggih. Anu pados wangsit cara Jawane. Nggih lantaran to, Mbah. Lantaran. Nggih nak tiyang tebih rata-rata kados kabul. Nak benten kalih sing sederek asli. Nggih, nak niki kan mriku nggih, nak mriku kan ngayomi, Mbah. Ngayomi sederek mriki. Sing napa kersane kampungnya aman, tentrem, tetanduran saged panen niku to nggih. Tapi nak setiap tahun nggih ngono, Mbah. Acara panen ping kalih. Setahun niku sabin. Nggih. Sabin apa jagung? Nak sabin niku nggih pari. Nganu ngajengan nika. Nggih. Wingi pari lek saniki nggih pari. Pari malih. Wah, mungkin nak mriku kan kathah toya niku. Nggih. Nggih, Jawa saking Tada hujan. Gusti Allah niku nggih. Oh, nggih. Irigasine ndak enten kados ya, Mbah. Irigasine wonten kados e. Mboten enten? Mili niku. Nggih. Mboten wonten. Oh, tada hujan berarti nggih. Oh. Tada hujan saking anu. Nggih. Jawa niku nggih. Nggih, ning kok alhamdulillah kok nggih panen iso panen ping pindho ngoten niku njur timpah panen ngoten. Paringane taun niki nganu. Kata Jawae nggih. Benten kalih taun wingi nggih, Mbah nggih. Matun malih ya, Mas. Lah niku sami nganu, maton wau kula lewat wau. Nggih. Niki nganu Mbah kata Jawae taun niki. Nggih, Mas. Nggih. Orangane tiang tahun nggih alhamdulillah lumayan niki. Jagung tahun wingi nggih. Mboten tahun sing panenan wingi niku lumayan. Namine rendeng. Rendeng niku lumayan. Rendeng lek sakniki mareng pondok. Nak marengan niki radi Suloyo sebagian. Oh nggih, nak Radi Suloyo. Wur niku pasti dipangan sikil. Nggih. Radi Suloyo sajane. Pun sementen pun aman. Aman nggih, Mbah nggih. Oh. Pun telat. Jajangan niku Mas Paryono. Paryono. Nggih. Nggih mun sepuh, Mbah. Teng anu, teng kerajane napa nganu sami griya piyambak-piyambak. Secang. Secang niku sing mriko ya, Mbak nggih. Sing 12 niku nggih. Gedhong niku wae terus Sing 12 niku nggih. Mriko nggih Mbah. arek Mas. Nggih. Teke mundi? Pinggine anak niku, Mas. Oh putrane mriko to? Plakung mriki niki kersane rada emas. Kersane sehat, damel olahraga. Olahraga niku kudu sehat. Lho ampun sepuh kok. Lah kok tekene mboten dibeto. Isin. Lho kok isin? Awan-awan. Mangke damel mentong-mentong. Mentong-mentong ayam. Niku pinggine nggih petelan niku digembe olahraga kudu. Lah jenengan yuswa semanten mentese. Kian pelapah dugi mriko ngoten nek. Nggih tenggene anak. Lah nggih. 80 tahun langkung kados nggih. Wis sak bayune jenengan nggih, Mbah. Nggih, Mas. Barepe. Barepe kula nggih wonten ku tasih. Tasih, tasih segung sehat. Tasih, Mas. Oh, Kakung putri tasih. tasih. Kula niku wau nggih kalih nuweni Mbak Ayu. Pinggir kidul. Oh, mriki pias piko. Nggih. Oh, Sawah. bajenge niku. Nggih. Oh. Kidul niku, Mas. Cilik kok sak bulan
Sak gludekan iki nggih, dugi wingking mriku nggih. Nggih sak anake ndak iki nggih. Grondol niku wae. Oh. Sing madhep niki wingking. Wingkinge niki madhep ngidul nggih. Madeng teng pergi. Pergi niki to? Nggih. Tanah gue kula lagi ngene anak. Niki sing anu kenton. Niki sing Putur kenton. ragil. Ragil. Oh. Ragil lah makne tengah las niki anake. Oh niku wau putune jenengan to, alit niku. Nggih putu. Putu nganu to nggih, istilahe putu mbah. Nggih. Putu mbah. Tunggil mbah. Nggih. Nggih. Tunggil mbah nggih. Aji bulan ku tengah las mau ndung niku. Sing teng griya nggih putrane kalih momong iki. Lah kados nembe nganu, Mbah. Jagunge nembe dereng-dereng sami nganu. Sadereng sami kunco. Iki yang mak ping kalih kok Mas. Lah nggih nembe kula wau mriku kok ningali nembe Kalih, Mas. sementen-sementen iki. Nggih, rendeng kalih anu ning kene adik kula pun ajeng gembolo. Lah berarti Wonten sing nggih wonten sing umur awalan, Mbah. nggih terus mawone. Berarti langsung lanjut nggih. Oh, nggih. Oh. Teng griya enten iki. Hmm. Malat. Dinten Jumat wingi teng griya. Rasa-rasa nggih, Mbah. Nggih. Ing jaler niku rasane ate. Arang larane yo pinuwun, pinuwune. Nek tiyang riyen kok sehat-sehat nggih, Mbah nggih kados jenengan barang niku nggih. Munggah niku watu pentil namine, Mas. Nggih niku. Gidonge sebagor. Medal mriku. Nggih, gidonge sebagor. Dugi ngandhap mriku saking ngandhap. Jagung nggih, dugi wakir nika. Wah. Wakir kali genjong. Saking anu, gumuk ning nggih mriku. Nggih, wakir nika. Janji Walah, mriki kula nak anu nggih. lha niku nengkrek. Riyen nek ukurane kula niku nggih nanim ning kula nandang tinggal begini kula niku Mbon anu istirahat teng griya nggih. pun orang tua anak. Nggih mesake putrane. Wis ana nak 15 tahun 17 tahun. Nggih. Oh, Omah kabeh wis omah dhewe entek. mbon griya-griya ki ambak menan. Mun buyut dereng, Mbah? Yute kula limo. Walah mun buyut. Mun buyut 5, Mbah. Durinan siji. Oh, Kecang. kecang nggih. Caket-caket berarti. Lah sing ringin putih. Kok nggih enten sing ringan putih? Ragile sing nomor 3. Oh, ringan putih. Oh. Malah titik ya apa mandori ndak. Wah. Iki pandaran saya, Mbah. Tempat beri. Teng pabrik Samyong. Oh, pring hapus. Wah, nggih lumayan, Mbah. Nah, ngarah nganu ngomong Mas. Joko nganu mau. Teng kantoran satpam. Sapam ngono kuwi. Bayar, Mbah, saniki. Bayar. Anakku ra tuku disenengi mandori niku wae. Nggih nak lewat bose nggih mboten bayar. Nak men beti ambak bayar. Gini Mas. Bayar, Mbah. Nggih bisa sapam niku nak. Kata, Mbah. Paling mboten anu. Saniki 3 jutaan. Nggih. Ora duwe pane nek disenengi mandori. Ojo keponokan. Kanton dongake, Mbah. Sane anu langgeng. Itu yang sepuh nggih saged ndongake niku nggih. Dia anak loro sing kebon kuwi nomor 2 sing derep pun teng Semarang. Semarang. Oh, teng RS. Oh. Pil. Oh, teng apotek. Oh, wah, mandaran sae ngoten putrane kok, Mbah. SMA. Wah, nggih pun ageng putrane. Mun ageng-ageng nggih. Anu nembus damel riyen. Sing teng anu niku, teng Semarang. Oh, griyane sing mriki. Ringin putih, oh sing ringin putih. Oh. Sing mriki tentang kalih ngandhap. Cang kalih kerajaan. Kerajaan. Kalih ringin putih. Main kerajaan. Sekolah ngene kudu niku sing anake kula Sing cengkrekan. wetan dalan ngarepe ana punting jiwa sandreng. Runtil jiwo. Wah, mereka ada pelem. Nggih wayah enak Allah dia Mas. Kula mau
Merpelem Budi mau pundi nggih? Nggih kerajaan, Mas. Kerajaan kuwi nggih. Kerajaan. Wadah pelem. Oh nggih kerajaan. Ngarepe. Ketemu aku dhewe. Jenenge sepele, aku yo mati. Oh jenengan mboten nderek putra. Aku mati yo penak. Terus remen anu griya ki ambek nggih Mbah nggih. Mboke mati anak kok mati wenci ya. Hah, wis penting anu Mbah paring sehat, Mbah. Paring sehat nggih. Alhamdulillah. Nggih. Saniki nyuwune Tukang, Mas. oh tukang riyen. Tukang kayu napa batu, Mbah? Kayu. Wah, nggih saged. Crossing, nggih lemari, nggih Oh, meja. mebel. Nggih. Oh, Lemari lawang ini. lawang-lawang ngeten niki. Boleh mandang untuk bantuan kok. Untuk bantuan kok alhamdulillah aku boleh gawe ke omah meneh. Anu pun bedah rumah jenengan. Nggih. Lek Oh. ana rasane ngono kuwi lek omahe. Minimalis Pres, nganu gendeng pres. pres nggih. Wah ya alhamdulillah, Pak. Nggih lah. Dongane. Nggih lah. Tukang lek awakku keturutan kula. Dongane paringane nganu nggih Mbah nggih. Non. Ora eneng, Ger.